Awaknya. Yo ngomong ae, Ro. Akhirnya aku. Sementara cok gimana sih kita layanan. Ayo kene, HP-nya. Sing dilayani Mbak Sogiman sik, Bolo. Sementara Mbah Sogiman dulu yang diutamakan. Orang sepuh iki makanya jenang buntung. Produknya Mbak Sri jenang. Cair Mbak Sri langganan setia. Iki lho, Cak, bakule sayur katoke kasih bolong kalau Tembelan, Bos, katoke tembelan. mesakno ya. Tipis iki bolos, samjumu ajur. Katoke tembelan, ajur-ajuran iki sementara. Samjumu remet bolong. Iku wis. Lombok siji. Sopos pahu 5. Oh, ngalem mrene Basarium ya. Produknya Basarium Dawi, nasional kolongnya nasional. Terus sama buah, belerang. Kira-kira Biasa 2000. Serongnya bisa mahal, Bos. iya. Serongnya 8.000. Ning ngono murah mbok jelas mungkin aku ya. Ora, Bos, tenan iki aku wis ora omong kosong. Serongnya sik mahal. Dek Pre tangi, Dek Pre. Dek Pre, sang jemu hadir. Bro mbokku, Bro. Biasa toh, orang enggak ke 5.000 jelas. Aja dadan toh. Kene iki wong remek aja biasa kan. Terus gua papat lho ya. Begini lho gua. Nanti wis disuruh gua. Jangan namanya aku. Sangane Gloria e. Sak wajan infone 5.000. 5.000 sak wajan, Bos. Kacang yang piro kacang? Kacang yo 2.000 biasa kacang isuk otak nih. Iku malah mendasain dah. Yo wis ngene iki ge nasional. Sebenarnya aku ki arep masak kulit melindo lah ndelok iki mang ale dadahi prosesik. Aku hancur kan iki dah. Iki hancur-hancuran tenan. Sementara iki samjumu ajur nek dina iki tenan. Tahu dah. Tahu cilik gede. Dek. Oke, 5.000 cair ke. 7.000 iki. Iku kari Allah. Dak kae lho. Ya udu sing plastik iki wis ngono kemarin ya. Napa? Napa disuruh? Apa ngono dek ngono. Plastik apa lho? Ini iki. Tahun 2.000 3.000 kan masmu iki piye dah. Masmu ajur. Apa? Aku lho rada kempiyuh iki dino ndak sing plastik keri. Kari, Bos. Plastike Bos Mbak Rismayu mang piye Mbak Rismayu? Kono kuwi akeh. Mbak Ris, keliru Pak Keri plastike Mbak Ris. Gak ingin aku panjiku kesop sawi loro malah sebab kopi. Aduh aku. Mbak Risma iki mau sing ngambil. Suprenya. Bukan lagi berapa kan? Dek preh panggil, Bang. Tok. Samjumu ajur yang. Samjumu hadir. Aja lali Dek Pre, samjumu dilayani. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kadang ngono barang itu sih atur kantong itu. Orang Jangan lupa follow, komen, subscribe. Ah, ini YouTube Gencair Samjumu. Oke. Like, subscribe. Wah. Cair Sam. Malah kayak subscribe ya. Bintangnya. wong ini Lah iki kirim anu tak konekke meneh. Supportnya bintangnya jangan lupa follow. Timune. Bintang cair, Mbok. Timun. Timun boten hadir timune kosong. Bantu kowe. Kosong. Marang. Tahu. Sira bosku. Anu, ono kali tahu 5.000. Mau dong. Aku mau. Kowe piro? Lah wong nek Indonesia ke poro malah ketang poro. Lah mripate. Dadi apa lagi? Aku boleh.
Iki mau meling lho. Aku tau sediano, cara PR. Cara PR toko jam 11 rong gitu. Tapi dekku abang doyan ora kelas. Solikah to, solikah musuh. Padha aku ya abang. Oh gandengan, kan tetep gandengan samjemu remuk. Iki piro sih to? Ya 3.000 biasa to, Bos. Banget. Ora enek larang jane 8.000 sekilo, Bos. Kuwi papat oleh 8.000 papat ya acur kancamu remuk. Ora usah dodol nek ora tau nggo jujur kowe iki. Ora sing gawa lho, Ndak. Ku nek enek tak gawa tenan. Samjemu ki hancur lho, Ndak. Samjemu remuk. Tuku tas lah sayangnya. Remuk 16.000 20. Terus tas apik. 20 sayang. Apik. 20.000. 20.000 samjemu tase cair. Nek sih lho. Sorry, Mas. Mbak Sopi. Oh, Cair Mbak Sopi. Sampai rabi rumah. kuwi nggo kadira. Rabi kabeh. Kena Ambil duwe. uprutke. Srabi Solo legit, Bosku. Mbak Atik pagutan sayang iki sing gawe. Mbak Atik. Nasional iki manis rasa keju dan rasa coklat plus rasa original. Rasa ada yang Solo, Solo. ini teko kene sayang. Yang 1000. bener siji. Rupiah. Dengan judulnya Mas Indrawati. Mas Indrawati. Produk pribumi. Zaman aku sik cilik. Iya. Kan kesuliin doromu kowe. Aku roh si anu, iki ora tak rekam to. Si sapa Meswati? Endi? Ning patitanku ning Instagram. Anake sapa misalnya? Ayu sing tangane tugel dipateni si Wawan kuwi lho. Ayu, Bro. Google kan saiki. Anu ora ditugel dia anu kene digodi, disambung. Ayo jan. Endi? Ayu Meswati ambek iki. Ya. Oh iya? Iya. Ayo adine. Ayu Meswati Mbak Ayu. Ora nggo kentang. Dadine operasi Iki. iki. Ora nggo Kentang mang lali. Wis payu sitok, Bos, nggo kentang siji. Payu kentang. Iki tekan. Anu tak ra ngono. Wortel. Wortel tok. Iya iya siap Dik Bre. Wortele siap. Tok tapi. Iya sayang tenang. Iki wortel dieng asli 2003 biji plus tak kei bonusnya seledri. Tak jentek-jentek iki. Iya ndalah 14.000 sing iki ndak. Aku tuku jamur yang kowe 5.000 jarene wong-wong murah. Dan ngono kuwi to. Aja tak ngono main aku ora nggawa saiki. 24 udah saiki. 24 udah. Remuk, aku marang gawa, lah ya remuk. Saiki sing tuku aku maksudnya 5.000 sak mene. Bu, tapi saiki dadi 1.000. Ora ngurus. Pokoke terusno lek mau main ngono kuwi terusno. Iya. Plok, tangi turu plok. Ya ana kok dicek minggu dino. Tuhan. Iki tok karo moga lho. Coba endi lho? Wah, moga piye? Lah kowe iki wong mlatir pendang lho sabar magrib. Wis suwe le loro. Apa nek taunan? Wong kene jemu wis angkat-angkatan ngono. Iya. Enik rono, Man. Jam piro? Enik karo sapa ya? Jam piro? Enik kurang sore. Jek asar. Ampun iya. Enik karo sapa te lawe? Kuwi wis dioperasi to. Kemoterapi. Bojone anake sing ndi tak kudu iki. Dikae rambutnya gendong. Kowe bayaran sik preng tak ijol iki. Iya lho sing tenang. Cekon sik 5 karo 3 8. 8 10 13 14 14 karo 3 17 17 karo kolong loro sayang 17 karo papat Piro? Selikur. selikur karo donat siji 22 sak kresek boten sedeng 22 sak kresek boten sedeng Mbok enek sing jelempet wis jan kliwat. ora wis aman cair bakso likah dicairke bakso likah 22 dah ngeling dah 5.000 tahune sak kresek bolo, tahu putih meriah. 6.000. 8, 10, 12, 14, 19, iki sing mahal iki dah, iki mahal. 19, 20, 22, 23. Lah kae. Apa apa? 23. 23 karo 3. Iki 26. Hei! 27. 27 utangku donat 1.000. 28. Pas Iya, 50.000. 50.000 sayang. Judule muga-muga enek. Oh, nek ora enek iki masmu sing ancur.
Jujure 50.000 bolo. Tapi ajur pre, iki aku ora duwe. Pre, ora duwe jujur samsemu. Kurang 8.000. 8.000 dieling. 8.000 bolo samsemu ajur. Bintang ini supaya jelali to bolong lho. Supportnya jangan lupa bolong. Bintang kejora dikasih samjemu biar cair. Oke bosku, mantap. Bintang kejora. Atoke bolong-bolong. Atoke Sakjane bolong. lho. Hancur iki. Celana katoke bri. Katoke bolong-bolong samjemu. Oh, lah dong ditempel biasa. Iya, timbel. Adek. Tuku katok orang kuat iki bolong sik berat. Lagi tuku tas iki sementara. Kilo anak. Lah, yo iki ora payu. Aku cegah nek wong-wong ngene.